Tombo kangen. Ah nggih. Tenan ya. 1 2 3 4. Nggih. Iki wis tenan kabeh iki sudah dijogete dikompakne. To sing pertamane piye Tik? Aku pengen ngerti. Garingan piye? Mas apa wis lali sliramu? Nah, Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Waduh. Apik to? Tapi kalau sing nyanyi saya tetap bagus. Oh iya. Apik no, sapa sik lho aku. Kan nganggo ngelik Pak Yoyo. Pakai ngelik kalau jam segini. Ngelik barangnya lho. Lagune Ngeliknya harus beda. Modele cekoke tularan aku. Biasanya au. Coba aku pengen ngerti ya, coba diaturake. Nggih, monggo. Gong lu to tak iki mau. Ah, nggih. Ya. Wis padha karo Soryuda lah. Ayo. Monggo, tombo kangen. kangen dados.
Pancen Madangkara memang untuk Anda tenan. Leres. Papati wis ngadeg ngono wae lah entek kabeh tenan. Ki kandhani kok mula Priyayi Ponorogo niku tansah remen teng budaya.